Dulur, teko kawasan kutha Londo, tamu-tamu Londo iki mlaku ngungak kampung pecinan ambek kampung Melayu sing gone oleh nang wetan kali. Sines Furstrat ngono arane embong sing saiki karan jalan karet. Omah sembahyang abuhan dadi jujukan sing isok digawe ngungak tau onoe kampung pecinan. Omah abuhan wujud omah tradisional khas pecinan sing se awet sampe tu mekane saiki. Umure kliwat 200 taun, tapi sing jenenge fisik bangunan ambek interiore sik tetep awet. Kabeh sik cemepak cementel nang gone dewe-dewe. Gak cuma lampu gantung, kursi, tapi sampe sing arane altar ruh sik dadi keaslian omah. Para wisatawan Londo iki nambah ilmu bab kutha Surabaya, khususe ilmu bab sosial budaya sing tau ana nang jaman Surabaya lawas. Sakliyane ana bangsa Eropa, Surabaya ya wis dipanggoni ambek wong etnis Tionghoa sing umure luwih tuwa teko-tekone bangsa Eropa nang Surabaya. Delok blegere omah khas pecinan iki, para wisatawan iki weruh lek bangsa etnis Tionghoa nang Surabaya iki soge-soge. Malah ana sing entuk jabatan kapten. Dulur, pedestrian alias trotoar jalan karet sing pas didandani nok proyek revitalisasi kawasan kota lama ya dadi perhatiane para wisatawan. Para wisatawan sing tas nglencer nang kota lama Semarang boleh banding-bandingno antarane revitalisasi kota lama nang Semarang ambek revitalisasi kota lama nang Surabaya. Ngomong bab trotoar, coro oleh ngrevitalisasi nang Surabaya seje ambek nang Semarang. Trotoar Semarang luwih natural serasi ambek latar belakang sejarah. Tapi trotoar nang jalan karet Surabaya sing digadang-gadang dadi pendukung kota lama gak ketok lawase. Iki mergo dikeramik kaya umume revitalisasi trotoar nang Surabaya. Dadi gak ono bedane antarane kota lama ambek sing anyar. Teko jalan karet para pegiat sejarah Surabaya iki nyisir jalan panggung sing yo dadi obyek revitalisasi kota lama Surabaya. Para pegiat sejarah Londo iki seneng ambek suasana klasik jalan panggung. Omah-omah panggunge ancen isok dadi andalan. Wong-wong iki dadi mbayangno termasuk ambek bandingno ambek omah-omah panggung nang Malaysia. Onoe kelir sing koyok pelangi nang jalan panggung sing akhire bedakno antarane panggung ambek Malaysia. Sing jelas Surabaya kudu isok niru ya opo carane ngramut aset cagar budayane koyok nang Malaysia. Sing jelas jalan panggung menang ambek umeke bakul-bakul iwak. Bakul-bakul iwak nang pasar Pabean iki dadi perhatiane para wisatawan. Kawasan kota lama gak cuma prejengan gedung-gedung lawas, aktivitas sosial budaya koyok bakul-bakul iwak ngene iki nguripno prejengan gedung lawas nang jalan panggung koyok gedung pasar Pabean sing wis ana nang kono kawit akhir abad 19. Tambah moderne jaman akhire gedung pasar Pabean dadi luwih apik. Diarani pasar Pabean merko pasar iki gak adoh teko kantor kepabeanan sing nggone mepet ambek Kalimas. Opo maneh nang pinggir Kalimas iki tau ana kantor Syah Bandar Kali sing bekas kantorane isok disemak sampe tumekani saiki. Lambang kutha Surabaya ambek lambang Hindia Timur keukir nang menorone bangunan Syah Bandar. Dulur, lambang-lambang iki nduduhno onoe fungsi formal nang gedung iku. Cekak ringkese bekas gedung Syah Bandar iki dadi perlambang onoe kantor pemerintah nang perengan Kalimas sing termasuk Kampung Kalimas Baru.
teko lapangan Syah Bandar kali iki para wisatawan tambah ngatukno fakta lapangan ambek literasi sing sak suwene iki dadi referensine bab kota lama Surabaya.